Malam Jumat, jamu di sini. Ndok, susu, madu, perpaduan yang sempurna. Ngombe jam 8, setengah 10 kan pas ini loh. Langsung jreng. Strong, kuat 2 ronde. Anjay. Wah, senses karek wong sitok ngene Pak Min tok iki. Tapi ya wis bengi kok malah ditutup iki. Wah, tanggung lah tak rampung pisan ngono. Sesuk arek kerjaan liya. Piye, Dik? Wis ready urung? Ready? Iya no. Ya wis to paket mau lho. Wis. Yes. Oke, kas. Kas. Assalamualaikum. Sopo sih yang ini kayak ketok-ketok pintu? Siapa Pak? Boh, sopo yang ini bertamu ki? Halo cari mana? Ketok-ketok terus lu. Assalamualaikum. Pak Min. Apa enak lah. Assalamualaikum Pak Min. Ayo kita lanjut. Kok ren iki wong nek. Ora leren ketok-ketok ki. Bukan ini sih lah. Enak belum masak belum? Sopo ya? Ini sopo sih yang ini sopo bertamu loh. Kok enak dino meneh lho. Wo, Pak Bayan. Ah, Pak Min. Lepet. Oh iya ya. Urung turu ya Min Pak Min. Ya arep turu iki mang. Oh iya. Pripun Pak Bayan? Iki lho Pak Min, aku iki mau entuk mandat ke kelurahan kon data iki lho Pak Min. Oh, data sing wingi nika. Ya, data. Oh. Nggih, pundi sing arep tak isi? Iki lho Pak Min, data Penduduk sing wingi nggih. nggih. Sensus penduduk Oh. pundi pulpene? Min, ini Pak Min. Oh, nggih. Pun niki Pak Bayan. Oh iya. Pun beres nggih. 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 Min. Nuwun. Piye yo? Tak gaene wedang, jelas balik suwi. Ora gaene wedang dikira pelit. Kulo kok giari iki apa ora nek wedang putih kok kopi potang to Pak Min. Apa tong kemarau tenan ya ora nek apa-apa iki. Arep medan apa Bayan? Ya sakjane ya Pak Min nek gulu kulo giaring Pak Min. Iyalah, alah. Wedang iki. Iya no, wong dolan pisan ya ora ngekeki apa-apa wedang-wedang tehno ya seger kita ngobrol iso penak, iso lancar kan ngono. Kopi napa teh? Teh lah Pak Min, mau nang Mas bar ngopi kok. Ngeteh nggih. Iya ya. Nggih, ngenteni Pak Bayan nggih. Iya. Niat udah tak gaene wedang, malah celuk wedang. Bayan iki piye sih?